Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka binahjihi ila yaumil qiyamati. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala rasuluna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Para jamaah, para rawuh sedanipun kaum muslimin wal muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, kang mas mbak-yu, adik-adik, rahimani Allah wa iyyakum jami'an. Langkung-langkung ingkang kinabekten para sepuh haji sepuh, dalah ugi sedaya para winasis, alim ulama wal umara, para tokoh, para takmir, a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Sumangga ingkang pertamilan utami kita sedaya tansah ngunjukaken pamuji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, pangeran ingkang sampun paring dumateng kita sedaya kathah kenikmatan. Antawisipun walhamdulillah wonten dalu punika Allah Subhanahu wa taala nggampilaken kita sedaya pinaringan kathah nikmat ingkang migunani kagem kita langkung-langkung wonten alam akhirat benjang. Nikmat napa menika dipun paringi kegampilan anggen kita ngibadah dumateng Allah, arupi salat wajib kanthi berjamaah, arupi zikir ba'da shalah, arupi salat rawatib ingkang sunnah, arupi bibar punika dipun lajengaken kita sinau sesarengan ngupadi ilmu agami. Masya Allah, nikmat-nikmat ingkang kathah ingkang Allah paringaken dumateng kita sedaya, sehingga wajib kula panjenengan sami nyukuri peparinganipun Allah niku wau. Awit boten Allah Subhanahu wa taala paringaken nikmat niku wau kagem sedaya kawulanipun. Sehingga wajib kita nyukuri. Awit maka kaping-kaping kawula aturaken sakderengipun pengaosan bilih wonten napa menika seperangan papan panggenan ingkang pinaringan pacoben saking Allah Subhanahu wa taala, banjir bandang, tanah longsor lan sak piturutanipun Aceh, Sumatera Barat saha Sumatera Utara, gitu. Kinten-kinten nek omah ilang, gitu, teng pengungsian. Kinten-kinten nek arep salat ngaji ngeten apa nggih saged sekeca? Saged sekeca napa mboten, Pak? Aku arep salat arep dahar kemoan mbok bilih napa? Jane niku sing disuguhne enak mungkin rasane dados napa, Pak? Ora enak, gitu. Wis napa nggih kahanan, kan ngaten nggih? Aniku para jamaah, saengga napa? Wajib kita menika berempati, ndongaaken maringi pambiyantu, support kagem sederek-sederek kita niku wau. Maka kaping-kaping kawula aturaken hadisipun Kanjeng Nabi, matsalul mukminin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamatsalil jasad idza staka minhu udwun tada'alahu sairul jasad bisahari wal huma. Dados tiyang mukmin setunggalan sanesipun menika ngendikanipun Kanjeng Nabi, wong mukmin siji lan sijine kuwi kaya dene jasad siji. Umpama siji wae kuwi ngrasakne lara, kamangka kabeh awake semono uga ngrasake lara. Gitu. Buktine napa? Ora iso turu lan awake kuwi panas ndrodok.
Nggih to. Contonipun kita menika misalipun masuk angin. Masuk angin niku miturut dokter niku kenging virus. Sing kenging virus pundine? Mungkin nggih saluran pernapasan, mungkin paru-paru. Nggih to, sing lara napa? Sedaya. Nggih, drodok, nggih to, kemringet, nggih to. Rumangsane adem padahal awake napa, Pak? Rumangsane adem padahal awake napa? Panas. Gitu Pak nggih. Awake panas nek sing dirasakne napa, Pak? Adem. Terus nggih. Lah niku. Nah, terus irung kemawon melu napa niki? Meler kadang-kadang nek parah ngantek buntet malah ra iso napa? Ambekan lan sak piturutanipun. Nggih to. Nah, niku sedaya niku ngraosaken nggih. Ndase nggih melu napa, Pak? Cumleng kan ngaten nggih. Nah, mustakane nggih cumleng lan sak piturutanipun. Mboten namung piyambake ngantek bojone ya melu bingung. Nggih to. Napa kok suntik ra gelem misale kan ngaten nggih. Kan sak piturutanipun para jamaah nggih sami sejalah. Kita nggih semanten ugi kedah napa menika ibaratipun berempati simpati dumateng sederek kita ampun kita biasa-biasa kemawon. Nggih to. Niku nggih sederek kita inamal mukminuna ikhwatun. Mukmin menika bersaudara. Nggih kita dongaaken lan kita nggih saged kita maringi napa support pambiyantu napa kemawon ingkang saged kita bantu. Niku pulihe niku nggih mboten seminggu rong minggu. Kula kiyambak niku ngraosaken kebanjiran namung setengah meter. Gek banjir niku ora campur kayu. Banjure gur banyu niku. Nggih niku pulihe niku nggih seminggu lah. 3 dinten niku pun saged. Tapi pulih saestu seminggu. Ya to? 3 dinten niku agek resik-resik napa? Agek resik-resik napa? Omah napa plesan kebanjir enten mboten nggih mara sepah kula mriko. Ya to, namung setengah meter. Nggih, mboten enten niku namung 30 cm napa pinten niku, 40 lah. Ya to? Lho niku, awet napa nggih ngepe kasur, ngepe napa melih, Pak? Kursi, nggih to? Ajeng pit montere kok ndelalah napa? Nah, melepak lan sak piturutanipun. Nggih to, dados niku pulih seminggu padahal niku banjire ora campur napa niku? Glondongan mboten gur kayu nggih, kayu glondongan gede-gede niku. Nah, niku mboten saged kita bayangaken saengga saestu nggih kula ajak-ajak dumateng diri kawula pribadi khususipun umum dumateng panjenengan sedaya mbok pilih nggih enten penggalangan napa lan sak piturutanipun lewatipun musholal amin utawi mabes utawi pundi kemawon ingkang kredibel monggo kita menika nderek saham mboten kedah seyuta 2 yuta 3 yuta sak ikhlas kita 20.000 ditampa napa mboten niku tampa insyaallah nggih to. Nah, sing penting kita ikhlas. Niku nggih niku pertama ingkang napa menika kawula ngetaken dumateng napa diri kawula lan panjenengan sedaya. Allah Subhanahu wa taala nggih para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah azza wa jalla iyakum wonten Al-Qur'an niku paring keterangan nggih pasipun menika surat Ar-Rum. Nggih, surat Ar-Rum ayatipun kawan 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi 'amilu la'allahum yarji'un. Oh niki. Kenapa kok Allah niku maringi musibah? Ya. Ayat 41 saking surat Ar-Rum meleho napa menika jelas cetha Allah Subhanahu wa taala paring keterangan dhaharal fasad. Nyoto kerusakan fil barri wal bahri ana ing darat semono uga ana ing laut bima kasabat aidinas gara-gara ya tingkah polahe manungsa dhewe gitu termasuk nyun pangunten nggih banjir punika kadang-kadang sing disalahne Gusti Allah. Lah padha sing rusak utan niku manungsa sing disalahke sinten Pak? Gusti Allah. Banjir napa udane kokean lan niku pripun niku nggih ta? Ha niku jelas niki Gusti Allah maringaken pepeling bima kasabat aidinas. Karena tingkah pola tangan manusia sendiri. Nah, saengga dipun paringi musibah liyudhiqahum ba'dalladzi amilu. Supaya Gusti Allah menika maringaken piwulang tiang-tiang niku waos
ngraosaken seperangan akibat napa ingkang dipun lampahi. Tujuane napa Pak? La'allahum yarji'un, supaya wong-wong kuwi gelem bali. Tiyang niku nek diparing musibah biasane niki biasane nggih to. Sing kebangetan nggih enten. Biasane niku tiyang niku nek dipun paring musibah tambah cerak napa tambah adoh kalih Gusti Allah? Tambah cerak napa tambah adoh? Tambah cedak. Nek sing tambah adoh enten mboten? Wah niku yo nggih kebangetan niku kita. Nggih enten kemawon jeneng menungso menus-menus kakean apa? Dosa. Kan ngaten nggih enten, tapi nggih rata-rata tiyang niku nek dipun paringi pacoban biasane tambah napa Pak? Cedak gitu kalih Gusti Allah. Istighfar terus masuk angin seminggu ra mari gitu misale kan ngaten nggih. Bismillah. Lan sak piturutanipun kan ngaten nggih tujuane Gusti Allah niku la'allahum yarji'un. Saengga kita mendhet piwulang ampun kita ngrisak lingkungan punika dipun cipta Gusti Allah saestu panci kagem kita manfaataken. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Gusti Allah pangeran sing wis nyipta samu barang ana ing bumi iki kanggo sliramu he menungso. Terus kagem kita monggo kita manfaataken napa-napa kemawon nggih angsal. Nggih wis dikethok niku nggih oleh. Tapi napa? Ampun ngluwi napa Pak? Wates. Nggih ta? Nggih, wong dahar ngunjuk kemawon, kulu wasrobu ning napa? Wala tusrifu kan ngaten mangan ngombe ning aja ngluwi bates. Nggih ta? Mangan sate angsal mboten? Angsal tapi nek jenengan 20 napa sunduk nggih niku jenenge napa? Dosis kan ngaten gitu. Nah, niku para jamaah. Misalipun enten tiyang niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, nggih, enten gerah misalipun nggih. Gerah napa? Nggih, misalipun gerah gendis. Penak nih karo niku. Gerah gendis misale nggih. Niku nggih ngunjuk segede-segede angsal mboten. Nah, tapi nek langsung sak botol ngaten nggih aku anu pengen teh kae lho, teh sing 3.000-an kae seger kae. Wah, misale nggih to tumbas padahal nggih sakit gendis. Nggih ampun, meluwi napa Pak? Wah, terus sekedhik-sekedhik kemawon kan ngaten. Nggih, niku sami para jamaah ngethok wit niku nggih angsal tapi nek wah meluwi batas nggih dipun paringi adab. Lan adabe Gusti Allah niku menawi sampun dugi niku mboten pilih-pilih. Mboten apa Pak? Pilih-pilih sing ngetok-tok kuwi sing dikeki mboten. Nggih, nek sampun dugi napa Pak? Sedaya wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkumul khosoh. Wedi kowe karo fitnah, karo ujian, karo musibah. Sing musibah kowe mau nek wis teko ora ngeneki sing dolim tok. Nggih to? Sedaya niku napa Pak? Kenging kan ngaten. Niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, a'azzani Allah wa iyyakum. Niku lah ginanipun wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabar. Nggih maringi pepeling ngelekke amal ma'ruf nahi napa Pak? Mungkar. Nggih pun nek wis mboten enten amal ma'ruf nahi mungkar, ya pun nggih kerusakan ingkang terjadi. Kan pun enten Pak Ustaz. Lah mboten masif Indonesia niku biasanya nek mboten apa Pak? Mboten viral, mboten apa Pak? Nah, lan sak piturutanipun kan ngaten. Nggih. Nah, dados yo nggih niku mugi-mugi kagem piwulang kita sedaya nggih. Mengke anak cucu kula panjenengan sami mboten nglampahi napa ingkang kedadosan punika. Amin para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, azani Allah iyyakum jami'an. Niku nggih pinangka cemeti kagem kita sedaya mendhet piwulang saking kedadosan ingkang Allah tetepaken wonten donya punika termasuk wonten negari kita. Mugi-mugi kita dados tiyang ingkang saged mendhet piwulang fa'tabiru ya ulil absar. Lajengipun para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, wonten dalu punika kanthi irah-irahan nggih menika warisan. Mawaris. Ananging dados umat ingkang bekti dumateng Kanjeng Nabi, saderengipun kita lajengaken materi, monggo kita menika ngathah-ngathahaken langkung-langkung punika malam Jumat, sholawat sarta salam kagem tulodo kita panutan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala nabiyina Muhammad. Para ramu para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azani Allah wa iyyakum, bilih Islam punika agami ingkang pepak komplit, wonten aturan, wonten hukum, wonten nggih samubarang perkawis ingkang menika maslahat kagem menungso. Lan termasuk tabiatipun tiyang menika para jamaah niku tabiat asalipun menika serakah. Tiyang niku tabiat asale napa Pak? Serakah. Niku tabiat asal manusia. Awit manusia niku dipun paringi Gusti Allah pacoben nggih menika sifat-sifat buruk ingkang menika dados tabiatipun tiyang niku wau secara umum. Termasuk napa Pak? Serakah, termasuk napa Pak? Cetil. Niku tabiat manusia. Niku tememplek kat air niku pun napa Pak? Tememplek. Buktine napa nggih cah cilik-cilik niku? Niku tasih fitrah. Nggih, duwe jajan, nggih jajane dheke didelikke, njaluk jajane napa Pak? Kancane. Kok nek jajane kancane entek, jajane niku didom kancane mesti pangan dhewe. Pangan dhewe. Lha niku cah cilik, enten sing marahi mboten niku remek sing marahi. Niku pun tabiat napa Pak? Sifat dasar manusia yang buruk. Kan ngaten nggih? Nah niku para jamaah awet kita niku dipun paringi sifat dasar ingkang buruk kagem ujian lan enten kita semanten ugi dipun paringi sifat dasar ingkang sae. Nggih, sifat dasar ingkang sae niku peduli. Peduli dumateng napa? Tiang sanes, anggota keluarga. Terus kita niku dipun paringi sifat nek ngerti wong sing didolimi, ngerti wong napa menika susah niku kita melu napa pengen napa Pak? Bantu. Niku sifat dasar mbok cah cilik nggih ngaten. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Bukti napa nek adine diladaki sing bilani sinten? Sing bilani sinten? Masih kan ngaten nggih, dibelani. Nah niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, nggih. Nah niku termasuk sifat serakah, sifat pelit, bakhil punika sifat dasar manusia. Sehingga wonten ayat contohipun surat Al-Hasyr, Allah Subhanahu wa taala niku paring keterangan wa mayyuqa syuha nafsihi faulaika humul muflihun. Sapa wong sing iso ngilangke sifat cetil sing tememplek ana ing awake. Gitu? Kuwi wong sing bejo kemayang. Itu saged ngicalaken sifat buruk yang menempel pada di dirinya. Sehingga kita wonten khutbatul hajah niku dipun paringi piwulang Kanjeng Nabi nyuwun pangayoman perlindungan dumateng Gusti Allah saking napa Pak? Sifat-sifat buruk. Wa na'udzubillahi min syururi anfusina kan ngaten nggih. Lan kita menika nyuwun pangayoman perlindungan dumateng Gusti Allah dari sifat buruk diri kita sendiri. Kan ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azani Allah wa iyyakum jami'an. Termasuk niku wau nggih serakah. Ila yu'ta ibnu Adam wadiyani min dhahab la talaba minhu asalis au kama qol. Umpamana Adam kuwi diwenehi lembah loro isine emas kabeh, isine bondo kabeh, mesti jek golek sing nomor 3. Kan ngaten nggih dikoki bondo sak lapangan, 2 lapangan isine emas kabeh nyok iki nggo kowe. Ijek golek napa? Terus mboten enten napa? Napa menika ibarate mboten enten wargi carane wa mayumliu batna ibni adam ila turab lan ora ngebaki wetenge anak Adam kajaba lemah maksudnya napa nika empun napa Pak mati mandek lagian kan ngaten para rawuh para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah a'azzani Allah sehingga Islam menika dugi enten aturan-aturan termasuk niki para jamaah misalnya pun enten tiyang sedo nilaraken bondo. Dados Gusti Allah maringi aturan. Bagiane pun dina apa, Pak? Bagiane pun apa? Mpun dipun tentokaken syariat iki semene iki semene. Awet napa menika? Nggih, menika wiqayatan jagi supados mboten nenten ikhtilaf, nggih, mboten nenten perselisihan lan mboten nenten tabaghut, nggih menika kebencian. Nggih, niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Dados nggih sampun enten aturanipun. Wonten bab napa menika
warisan. Menika lan napa ingkang Gusti Allah damel niku mesti kita kedah yakin aturane Gusti Allah menika mesti maslahat. Nikulah ingkang paling sae, nikulah ingkang paling napa? Maslahat sinaosa miturut tiyang mbok bilih niku napa, Pak? Kirang trep niku miturut akalipun tiyang. Tapi kita yakin napa ingkang Allah tetepaken mesti niku ingkang paling napa? Maslahat. Ingkang paling saelan kita wajib sami'na wa nah, kan ngaten nggih. Niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Sehingga para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, saderengipun kita mlebet wonten pembahasan napa menika nggih warisan, kita menika kedah mangertosi rumiyin para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, dipun ngendikaaken wonten kitab punika nggih menika kitab Mawaris wal Wasaya wal Itaq nggih, kitab tentang warisan wasiat nggih dan memerdekakan budak napa menika para jamaah nggih menika qalal musannifu hafizahumullah al insanu idza kana sahihan wa mu'afa fa innahu yatasarrafu fi malihi bi kulli hurriyatin walakin bihududin maja'a bihi syara. Tiyang niku nalikane tesih sehat wal afiat nggih, sehat napa Pak? Wal afiat niku bebas ngginakaken bandanipun nggih kanthi napa menika? Kanthi bebas lan merdeka. Nggih napa-napa terserah. Walakin ananging bihudud ananging kanthi batasan-batasan ingkang sampun dipun tentokaken napa Pak? Syariat bebas bondone ajeng nggih napa kemawon niku nggih angsal-angsal kemawon, tapi enten aturane. Sing haram nggih mboten pikantuk napa Pak? Sing haram nggih mboten pikantuk napa? Diterjang ora apa-apa to, dit-ditku dhewe ki pengatur-ngatur. Nggih, sing ngatur senes kita, sing ngatur sinten, Pak? Allah Subhanahu wa taala. Ora apa-apa tak tukokne apa wedang galak terserah aku to. Nah, misale ngaten. Ya enten aturane. Ama idza kana maridon fala yakhlu al marad an yakuna ghaira makhuf bi makna annahu la yukhaf an yamuta bisababihi kawajail daras wal usbu' wasuda wa alamil jasad allati la tu'athir. Nggih, ananging nalikanipun tiyang niku sakit. Tiyang niku napa Pak? Sakit niku sehat ngene. Sehat niku asak karepmu arep nggih napa arep diparingke tiyang arep jenengan maringi nyuwun pamunten pengemis jenengan paringi 5 yuta terserah jenengan ngaten ibarate kan. Kajawi sing haram-haram niku nggih mboten pikantuk diterjang. Lah sak menika menawi tiyang niku nembe nandang sakit. Lah sakit niku dipun perang enten kalih. Pertama napa menika? Sakit ingkang boten dipun ajrihi. Maksudipun napa? Sakit ingkang biasane niku nggih boten beto dumateng pati. Sakit ingkang biasanipun niki sakit boten beto dumateng napa Pak? Pati. Contoh napa menika? Kawajail daras, lara untu. Misale gitu. Lara untu niku ngalah-ngalahi tiyang napa Pak? Lara untu niku lho. Niku ngalah-ngalahi lara napa Pak? Sakit napa? Weh, lara untu niku ngalahi wis koyo wis paling pol lho. Tapi biasane niku lara untu niku mboten beto dumateng napa Pak? Pati. Sinoso sing ngrasakne niku lha wis tobat ibaratnya kan ngaten nggih. Ah niku. Utawi napa menika? Sudak niku napa Pak? Mumet migren. Misale nggih, migren niku antek muter-muter ngaten niku antek merem melek kemawon mboten napa Pak? Saged mboten kuat kan nggih. Wis sing dirasakne, tapi biasane niku mboten beto dumateng napa Pak? Mboten beto dumateng pati. Kan ngaten nggih. Niku. Alamil jasad misalipun nggih kenging napa astane kenging napa utawi nggih kesripahan, kecelakaan lan sak piturutanipun. Alatilatu athir nggih sakit-sakit badan ingkang mboten pengaruh ingkang signifikan. Wa yumkinu syifa'uha wa bar'uha lan memungkinkan untuk sembuh. Memungkinkan napa Pak? Sembuh. Nggih misalipun tipes. Misalnya napa Pak? DB misalnya kan nggih. DB niku nggih sing ngrasakne pun napa Pak?
Ampun tele-tele tenan niku sing ndelok kemawon apa mesake gitu kadang-kadang kaya-kaya ajeng napa Pak mati tapi ampun dilebetne rumah sakit biasanya ampun diimpus napa Pak biasanya teges melih kan ngaten nggih tapi nek dereng minggah napa niku trombosit nggih tetep teng rumah sakit gero sakit kan tapi nek ampun minggah ngaten wong ejek lemes kon mulih biasanya sing penting trombosip napa Pak niku mungkin biaya pemulihan 2 pekan gitu ya 3 pekan di rumah biasanya ngaten niku para jamaah gerak-gerak ingkang mekaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah ngendikanipun wonten kitab punika fahadzal marid yakunu tasarrufuhu laziman ka tasarrufis sahih tiyang ingkang gerah ngaten niki muamalahipun tasarrufipun nggih niku kados dene tiyang sehat maksudipun niku sah ajeng napa-napa niku napa Pak sah misale niku napa bondoku kekekno kae nggih tetep napa Pak sah tetep napa Pak sah sinau so piyambake nembe nandang napa Pak gerah wit gerahe niku gerah ingkang napa Pak biasane mengke napa Pak mari kan ngaten para jamaah nggih dados tasarruf utawi napa menika nggih transaksi piyambake niku tetep sah napa kemawon ajeng napa ditukokke napa lan sak piturutanipun dikekke wong napa wisah fatasihu atiyatuhu wa hibatuhu min jami'i malihi sehingga napa para jamaah nggih menawi maringi hibah-hibah niku nggih sah gitu ajeng maringi hadiah dumateng tiyang sanes niku nggih transaksi ingkang napa sah ngantos sedaya bondone dikekne wong niku nggih napa Pak sah kadosene napa Pak Abu Bakar As-Siddiq terus maringke bondo kagem napa menika kagem misalipun wakaf napa-napa lan sak piturutanipun niku angsal mboten Pak angsal mboten Pak nek piyambake sehat utawi niki wau Pak gerah ingkang biasane napa Pak saged mantut niku sah-sah kemawon kadosene napa ingkang dipun lampahi sinten Abu Bakar As-Siddiq awet napa piyambake tesih saged napa Pak pados napa nafkah tesih saged napa Pak ngelampahi kewajibanipun kan ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Umar bin Khattab sepalih napa nih Pak bondone Abu Bakar sedaya manan gitu niku para jamaah nggih niku nek gerah-gerah ngaten niku diibaratke nggih tiyang sing sehat niku wau nggih wa in tatawwara ila maradin makhufin wa mata bisababihi fal ibratu bihalihi indal atiyati wal hibah umpami grahe niku maune grah sing biasa gitu lajeng malih nggih dumateng grah ingkang napa Pak bebayani ingkang menika saestu nggih biasane niku nggih napa Pak tilar donya gek tenan malah napa Pak tilar donya kan enten nggih tiyang niku maune gur masuk angin digojo rumah sakit malah napa malah misalnya gitu ini jenenge kersane Gusti Allah kan ngaten mbuh niku autoimun mbuh napa lan sak piturutanipun nggih mbuh salah obat nggih mboten ngertos kan ngaten pokoke niku biasanya gerah biasa gitu wis kepenak lan sak piturutanipun gitu lajeng napa balik kan ngaten nggih kahananipun ngedrop lan sak piturutanipun lha ngantos piyambake niku tilar donya bisabab marot karena sakit niku wau fal ibrah bihalihi indal atiyah wal hibah ingkang dipun anggep niku nggih menika napa menika sakit ingkang nalikane piyambake maringaken hibah utawi napa Pak utawi infak niku wau terus nek pas maringi niku gur loro-loro sing biasa nggih lajeng diparingke infake hadiah lan sak piturutanipun bar niku kok lornet napa Pak carane niku ngedrop lan sak piturutanipun lajeng napa Pak tilar donya sing ditiliki niku sing dianggep niku nalikane napa sakit sing napa Pak pas maringi niku nek sakite pas maringi gur niku nggih gur namung dintup napa Pak kala jengking ngoten nggih niku berarti nggih tetep napa Pak pemberian utawi infak utawi hadiah utawi atiyah niku wau tetep napa Pak sah mboten pikantuk iki gara-gara iki dadi mati iki ra sida ya ora sah berarti mboten ngaten nggih tetep kan ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah niku nggih
Wa huwa fi hadhil hal fi hukmis sahih. Nggih menika wau tetep dianggep niku nggih kados dene tiyang ingkang sehat. Wit gerahe niku pas maringi niku gerah sing biasa kan ngaten. Ama idza kanal marad makhufan. Nah, menawi sakit niku sakit ingkang napa, Pak? Ingkang bebayani. Nggih. Bi an yatawaqqa minhu al maut. Nggih, misalipun napa menika biasanipun menika sakit niku wau beto dumateng pati. Kal amrad al khabithah wal musta'siyah. Contonipun sakit-sakit ingkang parah ingkang nggih secara medis mboten saged diobati. Mboten saged napa, Pak? Diobati. Carane niku dokter pun karek 3 sasi, Mas. Misale nggih pun sanjang dumateng napa keluar gane iki normale iki anu iki, Mas. 3 sasi. Misale kan ngaten kadang-kadang ngaten nggih. Prediksi dokter lan sak piturutanipun. Nah, ampun ngaten niku pun apa? Pun salah. Ampun salah, Pak. Salah jenengan pokoke niki napa nggih dihibur di enakne lan sak piturutanipun. Kan ngaten. Ya. Menika para jam fa inna tabarruatihi fi hadhil hal tunfat min thuluthihi. Nawi grahe ngaten para jamaah niku infakipun tiyang niku wau, hadiah saking tiyang niku wau, pemberian saking tiyang niku wau paling pol niku namung 1/3. Pinten, Pak? Maksimal pinten, Pak? 1/3 harta. Niku paling pol niku awet gerah ingkang biasane niki gerah napa, Pak? Kang beto pati. Terus nek piyambake kae sawahe kae kabeh sawahku pokoke tak kene Masjid Al Amin. Mushola Al Amin. Angsal napa mboten, Pak? Mboten, sing angsal niku namung pinten, Pak? 1/3 saja. Wit gerahe niki gerah ingkang napa, Pak? Makhuf. Gerah ingkang nggih ibaratipun menika biasane beto dumateng napa, Pak? Pati. Niku. Dados napa menika? Misalipun napa mboten wasiat maksudipun kaya pokoke sawahku keke kabeh kae. Niku mboten ateges kok ora dikekke. Dikekke namung pinten, Pak? 1/3-nya. Niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. La min ra'sil mal mboten sedaya bondone. Fa in kanat fi hududi ats-tsuluts famaduna nufidat. Menawi niku 1/3 utawi kirang saking 1/3 niku dipun laksanakaken. Kan ngaten para jamaah. Wa in zadat ala dzalika fa innahu la tunfat illa bi ijazatil warathah. Menawi ngluwi 1/3 niku mboten dipun laksanakaken kajawi dipun izinaken ahli waris. Ya, dipun izinaken apa, Pak? Ahli waris. Nah niku nggih. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam nggih ada dasar nggih menika dawuhipun Kanjeng Nabi dumateng salah setunggalipun sahabat ingkang sahabat niku wau nembe nandang napa, Pak? Gerah ingkang nggih biasane niku napa para jamaah? Gerah ingkang beto dumateng napa, Pak? Pati. Kanjeng Nabi paring sabda dumateng sahabat niku wau nggih para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, innallaha tasaddaqa alaikum inda wafatikum bi thuluthi amwalikum. Nggih, ziyadatan fi a'malikum. Sak temene Gusti Allah iku nggih maringi menyang sliramu sedekah inda wafatikum nalikane sliramu kuwi arep ketekan pati bi thuluthi amwalikum 1/3 harta kalian, ziyadatan min a'malikum tambahan kanggo amalane nira. Fadal al hadits wa ma warada bi ma'nahu ala annahu yajuzu at-tasarruf lil marid maradul maut fi thuluthil mal. Hadis menika nedahaken bilih napa? Nggih, dipun angsalaken transaksi 1/3. Transaksi kagem tiyang ingkang sakit-sakit ingkang beto dumateng pati niku wau dipun angsalaken transaksi 1/3 hartanya. Li anna atiyatahu min ra'sil mal tadurru bil warathah. Kenapa kok menawi sedaya bondo niku mboten angsal? Nggih. Awit nek sedaya bondo niku paring madarat dumateng ahli napa, Pak? Waris. Kanjeng Nabi paring sabda antada auladaka nggih gonian ahsan. Nggih, au kama qol. Kowe ninggalke anakmu kuwi
kecukupan sedaya menika kacekapan bondo nggih kuwi luwih apik tinimbang kowe ninggalke anak-anakmu yataka fafu anin nas ngemis yang menungso ibaratnya ngaten aukamakon kan ngaten nggih. Terus kita nilaraken putra-putra kita menika wonten kahanan kacekapan maksudipun enten modal enten apa Pak? Enten tinggalan menika langkung sae tinimbang kita menika karana kita nginfakaken sedaya napa Pak? Bondo kita niku wau nalikanipun kita sakit kan ngaten nggih? Nggih menika langkung sae kita nilaraken putra-putri kita wonten kahanan kacekapan tinimbang ngemis mengke dumateng napa Pak? Menungso. Awit mboten dibagi sinten Pak? Kalian tiang sepai. Saengga napa maksimal niku pinten Pak? 1/3, 2/3 kagem ahli waris. Kan ngoten nggih. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Nggih. Lajengipun amma idza kanal marad muzminan walakinnahu ghairu makhuf walam yalzamhu al-firas kamaradi sukar wa ghairihi fa fi hadhihi al-hal tusbih tabarru'atuhu min jami'i malihi katabarru'atis sahih. Menawi menika sakitipun menaun. Sakit napa Pak? Menaun. Ananging sakit menaun niku wau mboten ibaratipun menika nggih sakit menaun tapi biasa. Piyambake nggih tesih saged aktivitas nggih bentene mboten saged kados tiyang ingkang napa Pak normal kan ngaten nggih contoh misalipun nggih tiyang sakit gula. Sakit napa Pak? Gula darah. Gula napa le Pak? Darah tinggi ini kan menaun niku. Nah, pokoknya konsumsi obat terus lan sak piturutanipun para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Tapi nggih tesih saged napa Pak? Aktivitas biasa dodol ya ijik napa Pak? Iso dodol napa napa niku jenenge? Niku wau napa Pak? Sing legi niku wau napa? Napa niku Pak? Jumbo. Sing jumbo-jumbo niku wau nggih ta? Nggih saged sinasa piyambake mboten ngunjuk awet sakit napa niku Pak? Lah misale kan ngaten nggih dodol niku tapi dheke mboten apa Pak? Ngunjuk-ngunjuke wedang putih terus. Kan ngaten nggih. Nah, awet sakit gendis misalipun kan ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Lah misalipun napa menika gadah warung, gadah napa Pak? Warunge nggih sego napa ning piyambake malah mboten apa Pak? Mboten maem sekul napa Pak? Kotak gitu, makame napa? Misale nggih bubur napa nggih lan sak piturut bubur jagung napa? Nggih bubur jagung tawar nggih lan sak piturutanipun misalipun kan ngaten nggih. Ah tesih saged kan ngaten. Tapi niku gerah ingkang menaun ingkang dangu. Gerah ingkang mekaten para jamaah niku amaliyah utawi tabaruat utawi napa kemawon ingkang dipun lampahi dipun belanjakaken saking bandanipun niku dipun anggap kados dene tiyang ingkang sehat. Maksudipun menika tetep sah. Ajeng maringi tiyang terserah kita ajeng maringi sedaya bondone niku nggih napa Pak? Nggih angsal kemawon. Li'annahu la yukhafu minhu ta'jilul maut awet boten dipun ajri napa menika sedane niku enggal-enggal kan boten selami piyambake saged njagi napa Pak njagi napa Pak kondisi napa badanipun nggih insyaallah napa Pak kadang-kadang luwih dawa umure tinimbang sing napa Pak sehat nggih ta enten boten niku Pak enten gitu saged jaga napa Pak kondisi gitu saged jaga napa nggih ibarate niku nggih saged nyetop napa ingkang napa Pak dados carane niku pengapesan nggih maksudipun menika nggih napa menika ingkang dihindari-hindari niku wau lan sak piturutanipun pola hidup napa Pak sehat kadang-kadang niku malah langkung dangu yuswane tinimbang ingkang napa sehat sing sak-sae gitu kan ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Li'annahu la yukhaf minhu ta'jilul maut kasyaikhil kabir niku dipun ibarataken menika nggih napa tiyang ingkang sampun sepah gitu niku. Amma idza alzamahu al-firas nggih ewa dene misalipun yen pamunten para jamaah sakit ingkang menaun niku wau ngantos piyambake alzamahul firas niku isine gur turu tok. Mboten saged napa Pak nyambut damel niku wau sing sakit menaun tapi tasih saged napa Pak?
bekerja tasih saged nggih ibaratipun mobilitasipun tasih saged nek sing gerahe nggih sami menaun maksudipun mboten yen pamunten nggih mboten sedo-sedo ngaten maksude dangu ngaten nggih to tapi namung saged niku teng pundi Pak paturan kemawon maksudipun menika nggih mboten saged aktivitas nggih to fala tasihu tabaruatuhu wala wasoyahu illa fi hudud ats-tsulus nggih saengga menawi tiyang ingkang mekaten menika mboten dipun anggap nggih menika transaksi-transaksinipun kajawi menika sepertiga napa Pak harta sinasa piyambake niku nggih cara niku nggih dangu kan tesih dangu kan tapi nek negur nika serta niku mboten pikantuk napa Pak muamalahipun niku mboten napa Pak mboten sah kajawi namung pinten wau maksimal sepertiga menika nggih dados sepertiga menawi ajeng maringaken dumateng tiyang dumateng masjid dumateng yayasan niku maksimal sepertiga nggih nek kagem sanesipun ahli waris li'annahu maridun mulazimun li firashihi awit niku gerah ingkang dadosaken piyambakipun menika teng paturon terus yukhsha alaihi minal maut dipun ajri napa menika nggih sewaya-wayah dipun dugeni pati fala tabaru tasarrufatuhu wa tabarruatuhu fi hadhil hal kal marid maradul maut sehingga para jamaah mboten dipun anggap napa menika transaksinipun nggih mboten dipun anggap sedekah infakipun wonten kahanan punika nggih kal marid dipun napa menika dipadakne kalih tiyang ingkang sakit ingkang beto dumateng pati maksimal namung pinten niku wae Pak namung sepertiga niku nggih dados jelas niki pertama tiyang sing sehat wal afiat ajeng dinapak-napakne bondone nggih napa Pak serah gitu tapi enten aturan syariat sing haram-haram nggih mboten angsal ajeng diparingke sedaya bondone dumateng napa Pak tiyang sanes terserah kan ngaten nggih ajeng dinfakne sedaya niku kagem wakaf terserah kados dene Abu Bakar kados dene sinten Pak Umar bin Khattab Abu Bakar sedaya bondone Umar bin Khattab sepalih napa bandanipun menawi tiyang niku sakit sakit niku dipun perang dados kalih sakit ingkang biasa sakit ingkang parah sakit ingkang biasa niku sakit ingkang carane niku biasa mboten diwedeni. Contone niku wau nggih gerah waja, lajeng napa Pak? Migrain, lajeng misalipun DB, tipes lan sak piturutanipun. Niku transaksinipun menika tetep napa Pak? Sah. Gitu napa sepalih bondone ajeng dinfak nggih tetep napa Pak? Sah. Ewadene niku gerah ingkang parah dipun ajri gerah ingkang beto dumateng napa Pak pati gitu niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah niku transaksinipun niku maksimal namung pinten Pak sepertiga harta maksimal pinten Pak sepertiga napa hartanipun menawi langkung saking sepertiga mboten pikantuk dipun laksanakaken kajawi dipun izinaken sinten niku wau ahli waris niku kemawon nggih para jamaah nggih sing dipun paringaken namung pinten wau sepertiga kan ngaten nggih menawi niku gerah ingkang menaun dipun perang dados kalih gerah menaun ingkang piyambake tesih saged napa aktivitas berarti nek piyambake tesih saged aktivitas nggih transaksinipun tabarruatipun infakipun hibahipun lan sak piturutanipun nggih kados dene tiyang sehat menawi niku gerah ingkang menaun gitu tapi piyambake pun mboten saged napa-napa saged mlampah lan sak piturutanipun ning ibaratipun pun mboten saged ibaratipun menika napa Pak kados biasa normalipun tiyang mboten saged yang damel niku napa Pak nggih transaksinipun menika maksimal nggih namung pinten Pak sepertiga nek ajeng maringaken bandangipun dumateng tiyang sanes. Niku review utawi ringkasan napa ingkang kita sinau saking nggih kahanan tiyang nggih. Saderengipun napa menika tilar donya kahanan tiyang nggih ngaten sehat, lara ingkang biasa, lara ingkang napa Pak gerah ingkang beto dumateng
wati lan sak piturutanipun sampun kita jelasaken. Wallahu a'lam bishawab. Bila semanten lan mekaten pinangka pambuka nggih saking kitab Mawaris saha wasaya punika para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Nggih, sedaya ingkang leres menika saking Allah wabillahi terlepatipun nyuwun agunging pangapunten. Kita tutup mawi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.